Awal sih mah, serak kena yang panjang gemuk ya, lemah lemah kono sih, kau wajar, lingun turu gimana, sok mat tuh, ya iya, ratu tak berani lagi, pola kena, Kenapa? Kenapa? jika ada pada lemah lemahnya ngajar nih, buspor bentuk penggayaan. Tangannya cuma gerai kan turak tuh. Pur sapa iki? Purna. Arek welek kan? Ini anak dhewe kental kaya. Wah, Ini purna. gak ndek kanca aku. Wis ta kangen njuk cewek ngene. Sapa? Jenuh kangen cewek ngene iki. Ya sampean gak melu ngecer aku. Wah, gue njuk cewek pisan. Ya wis tak Jangan, tak salin sik ngene kok ngene bacaan ku arepe tak adu sik. Karepmu karepmu. Tak adu sik. Kanjeng purna. Aku. Heeh. Ya apa iso ngegen ngene? Pantes aku kon ndang lencer disiap igen koyo ngene ya pre ndak mampu. Wis temui. Hah? Lah iki ora Temui apa? ngono iki. Apa iki? Bedang lencer kok. Lek ngono aku lek mendem mok seneni. Wis Lah ndut. papuk cakeme suwek. Udah noy gak tekain kayak apa wis lah kuat aku. Udah aku kudu mana-mana ini. Antanane ambek delok fotone. Oke. Kang kedua kita gawat mecia, jangan senengnya apa? Beh. Assalamualaikum. Assalamualaikum salam, Pak. Jajan ki, jajan. Saya mau ya kan ya. Kita itu. Lah apa kuwi? Ya, iya jajane Mas. Ini kan biaya Mas. Mubeng-mubeng ora entuk lancaran tak lancar sampai naik. Tak cuek cangkem. Aduh, berapa ya? Jajan, enak wi. Yang rokok apa? Ora seprane poso. Rokok ngisar kopi. Ndak kuat. Awas. Yo. Wah, buka sini apa lagi? Ada sampe buka ae. Apa? Biar enak. Piye kon trenase ngono kuwi? Ati ngerti gulumu ndang mati. Tapi cuman oke. Ora kayak THR iki. Kan? THR. Ya ngono dikit apa? Iya. THR tok. Ya wis kan biaya. Ya mubeng-mubeng Mas. Ora enek lancaran blas ngancaran sampean ganteng dhewe. Kan ngendi? Apa? Kempes. Oh, didemak. Ora tau diolah iki. Potong. Wih, wis santai lah olah ambek gemuk kowe. Kaya mau mendut apa bulan. Ada wong pas penting enek wonge apa ora iki. Renek bom bae so. Cuk. Prok. Pekero. Wah, satu. Dan ndi bos ya? Dadi wong enak-enak. Pur. Sopo? Purna. Lho, jenenge kok ngono iki? Lawane wong kaya sugih kaya benyang jenenge. Enak mlebu ae. Iki sendal itu, aja. Sopo iki? Ada mlebu sik. Nyapa? Nyapa? Betul ora aturan parpur purna apa parpur. Alah kowe tadi bae kowe. Lah sapa? Nek. Beding ngomong terus. Oleh mencet apa ora? Ya mbuh. Ya yo. Assalamualaikum. Salam. Nuwun. Salam monggo. Oke. Dan gua cerak kebelet. Wis santai ta? Oh iya. Oh iya. Mari utuh. Ayo, Man. Mari utuh.
Aduh, wis kok menaik. Mari utuh aku sepurane. Ya, Kata enak iki jajane. ketemu pangan. Pangan. Ora, Pra. Apa iki? Tak ngomong isi aja, pangan isi. Ini mari ganti, dan. Iki sing ngejaki mau. Komak jan. Apa anti? Terus cek kurung. Las. Jane enek, sangkekno yo kang ngomong di buat kancane yo. Kok tamu batok orang cewek udah. Apa kuwi elek penting cewek akeh. Apa ya ngono kuwi? Heeh. Batok ngono ya yo akeh. Kowe rene dhewe ndi Kakang? Wol. Gedut. Ah, Ceritane iki nggo cewek, Bos. nah terus. Aku rene kong gelencer. Cewek mau bablas kayak Le mobile babas kalah pisan. Lah ora telepon aku mu. Nyambo. Aku ra ndek HP ya. Paling dugem nih ngomong. Paling dugem asli. Tak geblong ya. Ndang tak cukup ngombe dikit. Piye? Nang sambi kuwi. Ah cukup ngombe dikit ya. Iki jajane lelek kanu, Bos. Apa? Kopi dadi ceret. Kopi dari cara. Oh, wedi ae. Panas gemuk. Nah. Kerujuk nih gak. Resik. Jaluk. Jajane apa iki? Oh, enak. Aku jawab ini aja. Apa kuwi? Kerandingan banget. Apa? berapa sih? Lah iya kowe to lek nego wedi. Isine kosong. Fulo. Fulo isine tripping. Sik. Apa nang dikunyah apa dan? Talak. Diseman, Bro. Urung. Lanjutno. Piye to cara beda tapi ya aneh ro. Iki fulo lho jane. Nah, tadi bisa. Doyan aku. Enak, Enak. gurih. Gak doyan aku ini. Oh enak. Tidak. Oh, enak. Men. Iki kok cepuke mene sini. Sek to. Wong omahe bos lho. Aku ora nyepo janjane. Jane. Asline, kowe nggo karung ora? Aku enek nomah karung sendal. Arep mau jigo. Gak men lho. Wah, iki anget. Lah iki arepe nggo apa iki nggo balik. Mumpung wong iki jengke kopi. Kae. Sakjane ngono wae dene nganti THR metu. Apa nih? THR metu nganti ditunggoni. Ya le wong kuwi lek ketok lek mau medit. Masa Terus sikile rangen nak. Wong lek sikile rangen iki. Koyo ngono. Hele. Ketok. Kowe omahe Kowe kowe. wis dinteni ketok wong arepe dene iki. Ketok arepe dene. Nyapa dateng iki? Suara kok. Suara. Kowe. Mayan. Tenang, Bang. Tenan. Batok iki. Tenan maran iki. Anu ndi? Ayo nih. Banyu kok sik delok jajane dekelong, Bro. Yo ngono kuwi lho wong ket mau urung tak pangan kok iso golek jajan. Lah aku wedi watak kowe blawong kabeh. Yo ora dipangan tapi. Lah yo, gendang, Bos. Lah, Mbak, cak belum. Lah kuwi jajan di area-area ras dipangan iki. Yo ora tega kowe. Iki lho dilebokne ning kene. Kenek wis to. Detok padhe apa nih? Iki lek ngono. Tenan mbok kono Balik enek ya. Tak kau jajan sing enak-enak iki. Apa kuwi? Wis lah iki recommended dari semua. Jajane kan iki. Sepurane aku lek mangan kuwi mutah. Wis tak, nah. Weh. Oh. Cicipi ra penak ning wong. Aku tak. Nah, Pra. Iki asli. Iki mengandung zat koordinat iki ya. Langsung patok aku. Lek modar karo ane. Banyu, Bos. Ini dhewe karepe. Kok Enak. asli lagi. Asli enak. Denger kan? Dadi men. Balik kok jalan mulakan barang. Jenenge bos kok. Bos Aku aku ngene. ngombe kok iso oradan. Ora apa kuwi? Haigun malah nih. Hit magic. Satu hit satu tenggaan mati nikah. Wong apa duk kuwi? Iya. Aku kok wani buat mandi mau. Aku ki ngelak ket mau. Sore. Bos. Sore. Jam pira? Kowe nggo glancen? Ora. Satu sangu ket mau. Para penjuri kok kita balik Kong. Gila enak bunder-bunder ya. Nek rokoke betambah dia. Lho. Weh, Soge tok nek isine.
Balik celukan toh. Bos. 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 Apa langsung ya? Masalah karep ngobrol ana. Rasa di mana sih? Rasa paling ngene njaluk sangu. Ya nih. Ini saya boleh. Apa nih gini? Atau apa ini? Lah percuma percuma. Ayo, satu apa-apa, boleh. Ora gendreng tapu nyangemu ya. Yo, yo. Jajan entek belah wong. Ya ora ngono jajan sentek. Rondo-rondo sarep teko iki malah gede. Entek ora rugi sih. Halo. Langsung nih, langsung nih. Ayo. Buka angin. Kontong. Bawa pimen nanti, Dut. Jadi nomah. Nek ngomah mah aku dolan nanya karo Pano mah. paling. Ini sih. Dut. Dut. Iya, takai. Nyapo? Wah iya iki sih. Hah? Sikat. Sikat. Hei, Dut. Hei, Dut. Ah. Dut. Iya, Bos. Ah. Bukan Dut. Kene nyapa iki? Napa iki? Aku betukan gua, nanti betukan nih. Kowe tok apa salah ora? Elek tak aku sih sing kene mau. Elek. Enak. Ping. Gede. Iso ra iso nek. Oh, kayak. Coba kita karek kene iki kita ndi? Dalan. Stop. Ayo gini aja, aku mau betukan gini. Yo, Pra. Niate arep grebek iki. Iya. Itu nang sapa? Aku mau terus tak enceng ke kono lho, San. Aku mari mangan kacang lho. Elek, Kacang. fuk. Di bisa Aku wis emosi aku iki. Aku tak omokne lho. Yo, Emosi ngombe es kono. Endi? Apa enek ini gini? Ora. Aku mau kayak roh apa putih-putih mau ijek. Tutur enak. Apa? Mau tak omokne lho, Ko. Apa? Aku ora apa. Aku mau wedokan. Cokok piye rupane? Raine iki Ini kok kacamataan barang. oh, kacamataan. Kacamata? Kacamataan udunge coklat agak pink. Raine welek. Lah buntut. Heeh. Duh, ngerti tenan nih nyari. Ayo. Ayo, temen nang aku barang nang. Nyapa aku? Nah. Jangan ngomong sapa ya. Ayo ngene. Jika gendul tak ada mau ora. Ro. Jika kan oben tak antara kancamu itu. Apa kuwi? Tapi kudu meneng ya, ramna jobloh bisa ngene. Oleh aku, oleh. Wis oleh Lah dekane genah kok memet nih aku ngombe ngonoan. Wis pokoke iki jago ra isa. Mari konangan oleh. Janganmu lah ngomong apa? Ora. Si. Dadi. Di, Oh, iki darah berarti pengen di kayak Gelem roh. ra dil lagi. Gelem. Dil. Nih, cipuk nih sih, cipuk nih sih. Pol gede ol. Dah, cipuk. Oleh tenan iki. Ah, wis rasa muncang nek wong kono. Tidak muncang apa? Acok belum. Iki ketok iki. Rasanya kencang juga. Iki lah. Wah, iki masuk. Bener ta iki? Bener toh? Wis kuwi entan ae. Tak edan sih. Ambunan. Asli kuwi. Asli. Asli. Budal ya, budal. Neng kali oke. Yo wis, ala, Dolan sangu, Pra. Endi? Yo, lah, ayo. Ya oleh. THR lah tendangan tunjangan. Sampai ngomong-ngomong seplok. Tur nuwun iki. Wah, ya. Oke, sampai. Oh, yes. Go. Salah itu kan. Toyor. Tak duitku ini kita atur.